kangge manembromo rawuhipun para priyagung kaaturan beksan Gampyong.
Sautawis condro para panawung krida pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda permadani Kabupaten Kebumen ingkang mapan ing Aula Sabta Pesona Dinas Pariwisata Kebudayaan Kabupaten Kebumen anggenipun menggalihaken tata cara wisudan Purnawiyata ing kalenggahan menika siang pantaraning ratri datan wonten pedote jroning galih samiya punek putek pindho antariksa ingkang sinaputing mendung himawan himantaka peteng dedet lelimengan ananging sasampunipun samudayanipun sampun kasembadan ing sedya saha samekta ing gati jroning galih rumaos biar padang pindho padanging jagat titimangsa purnama siti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh, para pepunden ingkang pono ing pamawas saha lebda ing pitutur pinugan konju Bapak Bupati Kebumen, Bapak-bapak Forkompimda saha pangarsa Permadani Pusat menapa dene pangarsa Permadani Jawi Tengah ingkang satuhu kinabekten. Para bapak, para ibu tamu undangan ingkang pinantu ing kawilujengan saha sinangsangan ing sekar pakurmatan. Kaburwakan kanthi munjuaken puja puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Saha ngluraken asmanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun keparing nugraha dhumateng kula panjenengan ing kalenggahan menika keparingna kula ngaturaken lerantaman urut-urutaning titilaksana wisudan Purnawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhan sabda permadani Kabupaten Kebumen Bregata Selikur ing dinten menika radite manis selikur sura 1958 taun J Minggu Sancaka utawi Minggu Legi Surya kaping 28 Juli 2021 dinten puniki minangka titilaksana urut setunggal pambuka katerasaken titilaksana urut kalih kumandanging lagu Indonesia Raya dene titilaksana urut 3 pambagya harja saha atur palapuran pangarsa Permadani Kabupaten Kebumen katerasaken titilaksana urut sekawan laksitane wisudan Purnawiyata dene titilaksana urut gangsal atur panuwun siswa winisuda saha atur bebingan katerasaken titilaksana urut 6 tanggap sabda urut setunggal pangarsa DPP Permadani Pusat tanggap sabda urut kali Bupati Kebumen titilaksana urut 7 peparing lencana kesetiaan Permadani dateng pamong DPD dene titilaksana urut 8 Sangkarya Bakti Pujo kanthi mangastu para brata dene titilaksana urut 9 inggih paripurna sangyaning para tamu kakung liwah putri ingkang anggung kinunggung sinungga ing angramu minangka kangge murwakani wisudan Purnawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda ing kalenggahan menika
kanthi boten ngirangi kamardikan saha kapitadosan miturut agami aguman soang-soang monggo dumateng Bapak Ibu ingkang kaleres ngrasu agami Islam kula dherekaken maos kalimah basmalah wonten ingkang ngrasu agami sanes mugi keparengan jubuhaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi waosan basmalah kula wau wisudan warna wiyata ing kalenggahan menika saged jumangkah kanthi lurus raharja kalis ing rubeda purwa madya ngantos pusananipun. Titi Laksana urut kalih kumandhangi lagu Indonesia Raya kasuwun para tamu jumeneng sawetawis dumateng panjenenganipun Ibu Retno Setyani SAP nuninggi Kanjeng Mas Ayu Tumenggung Sarira Setyani Tias kula sumanggaaken. Para tamu kasuwun lenggah malih. Sangyaning para tamu ingkang mahambek berbudi darmo saha tansah sinangsangan sekar pagurmatan. Titi Laksana selajengipun nuninggih pambagya harja saha atur palapuran pangarsa permadani Kabupaten Kebumen ingkang dipun salirani Kanjeng Pangeran Dr. Andes Haji Kusmanto Brojonegoro MPD. Dumateng panjenenganipun kula namung nyumbanggaaken sasana wedharing pangandikan saha wekdal kula aturaken sakcekapipun. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassyukurillah, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kawilujengan karahayun Syekh Rahmat so berkah saking Gusti ingkang angkara jagat dat ingkang berbendat Allah Subhanahu wa taala mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira wonten jiwangga para ibu so bapak-bapak sekalian, tamu sedaya sumrambah waradim sagung dumadi. Nuwun para pinispuh, para pepunden, para piagung dalasan sagung para tamu kakung miwah putri ingkang tansah sinangsangan sekar pakurmatan mirunggan kunjuk dumateng jenenganipun Bapak Bupati Songsong Agung Songsong Pengayoman Baryo Agung Trah Kebumen nunggih jenenganipun Bapak Haji Arif Sugianto Sarjana Hukum Magister Hukum ingkang ing rikalan menika kepareng dipun salirani dening jenenganipun pepunden kula Bapak Agung As 1. Matur nuwun Pak Agung. Dumateng Bapak utawi Ibu Kepala OPD di lingkungan pemerintahan Kabupaten Kebumen nunggih ingkang sampun pareng rawuh Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan ingkang rikala dipun wakili Denayu Aristiani Pamong Budaya. Ugi kunjuk dumateng Bapak Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Kebumen ugi kunjuk dumateng Bapak Camat Kebumen, Bapak utawi Ibu Kepala Kelurahan, Kepala Desa sakiwa tengen pendapi ingkang sampun kepareng rawuh. Ugi dumateng DPP Dewan Pengurus Permadani Pusat ingkang rikala menika kasaringan dengan Bapak Jayeng Sosak Pangombyong. Lajeng dumateng pangarsa Permadani wilayah Provinsi Jawa Tengah ingkang rikala menika kasuwun kepareng rawuh yenganipun Bapak Eko Suwarno Magister Pendidikan sak Pengombyong. Matur nuwun Pak Eko rawuhipun. Ugi ngaturaken dumateng Bapak utawi Ibu DPD Permadani Kabupaten sakiwa tengenipun Kabupaten Kebumen ingkang sampun pareng rawuh Permadani Kabupaten Kebumen. Matur nuwun Pak Bambang. Nun sewu Permadani Kabupaten Magelang. Matur nuwun Pak Bambang. Lajeng Permadani Kabupaten Purworejo. Matur nuwun Bapak.
nggih. Lajeng Kabupaten Banjarnegara, matur nuwun Pak Curiga. Lajeng Permadani Kabupaten Banjarnegara, matur nuwun Bapak. Nggih. Permadani Kabupaten Wonosobo, Kabupaten kan dereng rawuh Banyumas saha Kota Magelang, mbok menawi maksih wonten margi kita dongaaken mugi tansah rayi ujung dumugi papan menika tanpa setunggal menapa. Mugi pangarsa Permadani Kabupaten Temanggung sampun pareng rawuh kala nggih, matur suwun sanget nggih. Lajeng dumateng Ketua Dewan Kesenian Kabupaten Kebumen Pak Pekik, matur nuwun. Dumateng para pangarsa lintas budaya ingkang sampun pareng rawuh saking Paguyuban Tosan Aji Bersubumi, matur nuwun Kanjeng. Lajeng Paguyuban Pepadi nggih. Lajeng kala pareng rawuh saking Rumah Magic Kebumen Pak John Silombo, matur nuwun Pak Jono nggih. Ugi dumateng sedaya para sutresna budya tulus ingkang kinangsulan Pasderekan Masyarakat Budaya Nasional Indonesia Permadani Kabupaten Kebumen nggih, para panitia, para pamong DPD saha para siswa Purnawiyata ingkang rikalenggan menika mangke insyaallah badhe kawisuda ingkang tansah winantuing kawilujengan saha tansah sinangsangan sekaring pakurmatan. Saha dumateng Bapak Ibu pendamping Wini Sudawan, Wisudawati, matur nuwun rawuhipun Bapak Ibu nggih, panjenengan minangka salah setunggaling pendorong garwa panjenengan saged nderek pawiyatan ngantos paripurna. Sangganing para tamu kakung miwah putri tansah anggung kinunggung sinungga ingkang krami ing rikalenggan menika kleres kula ingkang minangka suwing Permadani Kabupaten Kebumen kadhawuhan matur minangka sulih sarira saking para kadang sedaya kunjuk dumateng para tamu sedaya utaminipun, kunjuk dumateng Bapak Bupati saha pangarsa DPP menapa dene pangarsa DPP Permadani Jawi Tengah. Kanthi menika kula nyuwun dipalilah kula badhe minangkani panyuwunipun kadang-kadang kula saperlu ngaturaken pambagya harja atur panuwun saha manembromo rawuh panjenengan sekalian. Ingkang sepisan kula minangka sulih sarira kadang Permadani Kabupaten Kebumen ngaturaken kasugengan sakrawuh Bapak Ibu sekalian wonten pendopo kabumian ngriki, pendopo kebanggaan masyarakat Kebumen menika Bapak Ibu. Sinten kemawon saged ngagem menika. Luar biasa Bupati nggih. Mugi rawuh panjenengan sekalian tansah cinathep dening Allah minangka salah setunggaling amal soleh, amal silaturahim. Satemah ibu bapak tansah nampi ganjaran ingkang satraju saking Gusti ingkang Maha Mirah Mawasih. Ugi ngaturaken ageng panuwun dumateng para bapak para ibu sampun kepareng rawuh wonten papan menika
utaminipun atur panuwun ingkang sepisan kula aturaken dumateng Bapak Bupati Kabupaten Kebumen bilih Kadang Permadani ngaturaken agenging panuwun kang tansah pepindhan awit dinten menika dipun keparengaken ngampil pendapi menawa kangge tata cara wisudan. Saestu kula minangka sulih saking Kadang Permadani ngaturaken agenging panuwun saha wong sawangsul Permadani menika rikala pamiyatan ginakaken fasilitas pemerintah kados dene aula Sabta Pesona, aula Dinas Pendidikan kangge ngawontenaken pamiyatan kanthi menika Kadang Permadani lumantar kula ngaturaken agenging panuwun dumateng Bapak Bupati Kabupaten Kebumen. Inggih mongko kalih kula minangka sulih sarira para Kadang Permadani Kabupaten Kebumen mbok menawi anggen kula sekadan nampi rawuh panjenengan sekalian wiwit saking gupuh lungguh suguh boten ndadosaken renaning penggalih boten jumbuh kalian kalenggahan saha kawibawan Bapak Soibu kula minangka suwing Kadang Permadani Kabupaten Kebumen nyunaken agenging pangapunten. Salajengipun kula badhe ngaturaken atur palapuran babagan tata cara wisudaning kalenggahan menika. Ingkang sepisan bilih wisudan Purnawiyata berbata kaping 21 dinten menika ingkang sampun cekap nderek pamiyatan lan sampun cekap nderek pendadaran sinerat menapa dene pendadaran paragan cacah 3 priyantun lajeng menika dipun pratelakaken lulus lan sampun layak nampi wisudan ing kalenggahan menika. Kanthi menika kula mangke kanthi andhap asoring manah nyuwun dumateng pangarsa DPW Permadani Provinsi Jawa Tengah mugi kepareng wisuda kadang-kadang kula ingkang nembe kewala purna piyata. Dene Permadani Kabupaten Kebumen menika wiwit jumangkah lelados wonten bebrayan madeg tanggal 1 Maret 1993 ngantos dinten menika sampun udakawis 31 taun. Taun lajeng 2020 menika Permadani Kebumen sampun ngancik 32 tahun utawi leres catur pindu Permadani Kabupaten Kebumen ing pengangkah kadang-kadang Permadani nyuwun donga pangestu saking para bapak para ibu sedaya taun ngajeng sasampunipun musda ke-6 lajeng dipun wontenaken tata cara catur pindu Permadani Kabupaten Kebumen. Saestu kula mangke nyuwun panyengkuyungipun para bapak ibu sedaya. Dene ingkang bebodro nderek urup-urup mateking Permadani Kabupaten Kebumen menika wonten cacah 7 bapak ingkang nomor 1 Bapak Dr. Andes Amin Suyitno, nomor kali Bapak Sayudi BA sampun suwargi, Bapak Amin ugi sampun suwargi, Bapak Sayudi ugi sampun suwargi, nomor 3 Bapak Purwatno Budi ugi sampun suwargi, lajeng Bapak Sunardi MD ugi sampun suwargi,
gangsal menawa Ibu Sudikdo Surya Pranoto sampun suwargi. Nomor 6 Ibu Sudikdo ugi sampun suwargi. Nomor 7 ingkang dados untul rumiyin kula, Pak. Alhamdulillah ngantos dinten menika kula tasih keparingan umur ingkang panjang. Berkahipun para bapak, para ibu, dawuhipun Gusti Allah didawake umure ben mertobat. Nggih. Nggih. Dados kantun kula piyambak ingkang tasih dipun paringi umur panjang saking pitu ingkang Subodro ing Kabupaten Kebumen. Salajengipun utaminipun kunjuk dhumateng Bapak Bupati mangke mugi paring pewarah, paring wejangan, paring bombongan bimbingan dhumateng kula sekadang utaminipun siswa Purnawiyata ingkang nembe cekap pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda ingkang rikalenggan menika mangke badhe kangge sida kangge sangu anggen kula lan kadang-kadang kula leladi wonten ing bebrayan utaminipun wonten laladan Kabupaten Kebumen. Bapak so Ibu kados menika ingkang saged kula aturaken lan ingkang pungkasan mawantu-wantu kula mangke nyuwun ugi dumateng pangarsa DPP Permadani Pusat mugi kepareng ugi paring tanggap sabda, paring bimbingan, paring bombongan lan pewarah dumateng kula sak kadang. Kados cekap semanten ingkang saged kula aturaken mbok menawi wonten atur kula ingkang kirang tata titi tatas so kiranging suba sita minggahing tata krami saestu kula nyuwun sih lumintuning darmastuti palimirma mawantu-wantu. Kula namung saged tadah tetesing pangapunten saking Bapak so Ibu samudayanipun. Mekaten kanthi asanti Suradira Jayani tangrak lebur dening pangastuti durga mendak kala sirna. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Megaten atur pambagya harjo soho atur palapuran pangarso Permadani Kabupaten Kebumen samudayanipun kawijil kanthi aris sinawung lukitaning tembung manis manuhara kebaing Sagarawa bingahing manah para siswa Purnawiyata pawiyatan boten saged cinita ing ukara samudayanipun hamudahat katedha kalingga murda. Sampun dumugi gatining titi laksana dumawahing kodrat bilih wisudan Purnawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda bergada selikur tumunten badhe tumapak. Mlebetipun para siswa Purnawiyata ingkang badhe winisuda kabiwada sinuba sinukarta mijil wigaring tias. Sama
Panembromo dening siswa Purnawiyata bergata selikur. Nihanses Yung pangapunten bilih keparan yung teks. Nihanses Sang Wipra Kati Yo,
Pamaosing serat kekancingan saha simpinganipun dening Panyitra DPD. Dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji B. Sutoto MPD. Nuninje Kanjeng Raden Haryo Tumenggung Dwijo Sastro Dipuro. Kula sumanggaken. Serat kekancingan angka 2 garing IPMD.0 garing SK garing Romawi 7 2021 babagan wisuda Purnawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda Permadani Kabupaten Kebumen bergodo selikur hanglintang satrasipun hangeti satrasipun migatosaken satrasipun mratelaken hadhatepaken kaeko para priyantun ingkang asmanipun kapacak ing simbingan serat kajian menika winayaken kaset ing pendadaran sinerat miwah pendadaran paragan pawiyatan panatacara tuwin pandhap sabda ingkang salajengipun menang wisuda minangka warga permadani kadui sasampunipun wisuda minangka warga permadani kinedhahaken setunggal hangenaken pasedheryan ingkang selaras kaliyan sesanti tri rukun kalih hangendai patrap lan tumindak ingkang jumbuh kaliyan sesanti tri nitiyugi katri serat kekancingan menika lumados wiwit surya wijiling kartepan lan hambuk bilih ing sak tembinipun kapanggihaken babak ingkang kirang trep badhe kajumbuhaken kanthi sakmestipun katepaken ing Semarang surya kaping 28 Juli 2024 Dewan Pengurus Daerah Permadani Kabupaten Kebumen Panyitra DRSHB Sutoto MPD Pangarso Dr. Andes Haji Kusmanto MPD nomor pokok anggota 01.11.010 gangsal Simbingan serat kekancingan angka 2 garing PMD garing titik 01.11 garing SK garing Romawi 7 2021 urut asma wiusan pidalem pakaryan setunggal Aris Hargiantoro sarjana ekonomi wiusan Kebumen 12 Januari 1960 gangsal pidalem ing RT setunggal RW 3 Bumiarjo Kliro pakaryan kepala desa kalih Anas Sucipto Hestu sarjana pendidikan wiusan Kebumen 2 Mei 1993 pidalem ing Jatiluhur Karanganyar pakaryan guru urut 3 Anang Sudikdo SPD wiyosan Klaten sekawan Juni 1997 bidalem ing Taruharjo RT setunggal RW 3 Alian Kebumen pakaryan guru satrasipun dumugi 3 asma Simin Prayogi wiyosan Kebumen 13 Juli 1980 gangsal bidalem ing penimbun RT sekawan RW sekawan Karanggayam Kebumen pakaryan sekretaris desa ketapen ing Kebumen surya kaping 20 Juli 2021 Sabtu wisudan dening Pangarso DPW Permadani Jawi Tengah dumateng panjenenganipun Bapak Eko Suwarno MPD kula sumanggaaken para tamu kasuwun jumeneng sawetawis
Nuhun kula nuwun kanthi pangujuaken raos puja puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang hamurbi dumadi. Kula minangka swing permadani Jawi Tengah biniji dalah tinanggenang abisudo panjenengan setuju siswa Purno Wiyoto pawiyatan Pangoto Coro tuwin pamedar Sabtu bergoto ing kaping 21 permadani Kabupaten Kebumen. Kawicami menika panjenengan sedaya kula aturi hajubuhaken cipta rasa karsa dalah karya panjenengan. Awit wiwit dinten menika minggu legi katiti mangsa surya kaping 28 Juli warsa 2021 panjenengan sedaya badhe lumebet wonten ing tumaparing gati nuniki igeng angka setunggal panjenengan sedaya kedah saged memayu hayu ning sasana. Iki kok kali panjenengan sedaya saged tansah dados juru latusi bebrayan ingkang sae. Dini jangkep ingkang angka 7 satinah pakaryan panjenengan sageta ngremenaken tiyang sanes kanthi rilo legawani manah so dari aduduk mekar so berbakaken kabudayan tetilaranipun para leluhur nuri kabudayan nasional. Dumateng sedya temu panjenengan sedaya kula pitados pilih samangke Gusti tentu badhe hangijabahi. Awit saking menika panjenengan sedaya kula wisuda. Para tamu kasuwun lenggah malih. Prasetyo Trinity Yoga pun lajengaken ngumandhangaken lancaran permadani kuncara. Trinity Yoga. Ka eko. Hamamayu hayuning sasomo. Katwi. Dados juru latosing bebrayan ingkang sae. Katri.
sanes. Para winisuda kepareng sinangsangan samir saha nampi patisara kanthi gempil parian mugut parianom. Tegesipun gilir gumantos urut setunggal bapa setunggal sinangsangan samir saha nampi patisara. Dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji B. Sutoto MPD nuninggi Kanjeng Raden Haryo Tumenggung Dwijo Sarto Dipuro kula sumanggaaken. Urut setunggal asma Bapak Aris Hargantoro SE papan surya lahir Kebumen 14 Januari 1960 bidalem ing Watu Barut Bumi Harjo Klirong Kebumen pakaryan kepala desa.
Urut kalih Bapak Anas Sucipto Hestu, sarjana pendidikan, Pancasila lahir Kebumen kalih dasa Mei 1903 pidalem ing Jatiluhur Karanganyar Kebumen, pakaryan guru. Urut 3 Bapak Anang Sudikdo SPD, Wiyosan Klaten sekawan Juni 1901 pidalem ing Tanurarjo Aliyan Kebumen, pakaryan guru. Urut sekawan Bapak Bahrudin, Papan Surya lahir Kebumen kawan likur Mei 1927 pidalem ing Desa Bandung Kebumen, pakaryan swasta. Urut gangsal Ibu Dian Permanasari SPD, Papan Surya lahir Kebumen kalih likur Oktober 1901 pidalem ing Citra Janar Bulus Pesantren, pakaryan guru. Urut 6 Ibu Dian Rahmawati MPD, Papan Surya lahir Kebumen 12 Maret 1918 gangsal pidalem ing padha urip petanahan, pakaryan guru kepala sekolah. Urut 7 Ibu Eni Mufianti SPD SD, Kebumen 6 Maret 1986 pidalem ing Jatisari Kebumen, pakaryan guru kepala sekolah. Urut 8 Bapak Harwiyoko SPD MPD, Papan Surya lahir Kebumen sekawan Oktober 1917 pidalem ing Adikarso Kebumen, pakaryan pengawas sekolah. Urut 9 Bapak Imam Supriyadi SPD SD, Wiyosan Kebumen 6 Oktober 1917 gangsal pidalem ing Sidoarjo Suwen, pakaryan guru. Urut 11 Bapak Marjono, sarjana pendidikan, Papan Surya lahir Kebumen 6 Juni 1917 gangsal pidalem ing Wirid, Kecamatan Wirid Kebumen, pakaryan guru. Urut 11 Ibu Sri Lestari Ningsih SPD, Papan Surya lahir Kebumen 3 Oktober 1979 pidalem ing Kedawung Pejaguan, pakaryan guru kepala sekolah.
Urut 12 Bapak Sundari SPD SD Magister Manajemen Pasancur lahir Kebumen 13 Januari 1908 pidalem ing Banjarwinangun RT 3 RW 3 Petanahan pakaryan guru kepala sekolah. Urut 13 Ibu Esparida Ifadati sarjana pendidikan Wiyosan Kebumen 28 April 1970 gangsal pidalem ing Panjer Kebumen pakaryan guru. Urut 12 Ibu Sumiati SPD SD Papan Suryo lahir Kebumen 13 Maret 1908 gangsal pidalem ing Sidomulyo RT Tunggal RW kalih Petanahan pakaryan guru kepala sekolah. Urut gangsal 11 Sopihudin Papan Sur lahir Kebumen 12 Oktober 1900 sandoso pidalem ing Argopeni Kebumen pakaryan swasta. Urut 16 Ibu Tri Susanti SPD Papan Sur lahir Kebumen 8 November 1908 kalih pidalem ing Taman Winangun Kebumen pakaryan guru kepala sekolah. Urut 17 Ibu Titah Apriani SPD Magister Manajemen Papan Sur lahir Kebumen 21 April 1978 pidalem ing Grujugan Petanahan pakaryan guru kepala sekolah. Urut 18 Bapak Fitri Yulianto SPD Jasmani Pasancur lahir Kebumen sekawan Juni 1908 gangsal pidalem ing Jibor Kutha Winangun pakaryan guru kepala sekolah. Urut 19 Ibu Muinah SPD Papan Sur lahir Kebumen 29 Juni 1908 sekawan pidalem ing Candiwulan Kebumen pakaryan guru. Urut 20 Ibu Wulan Nuryari Devita Singsi Tiamingsih SPD Papan Sur lahir Kebumen 17 Januari 1900 pidalem ing Mengkawa Kebumen pakaryan guru. Urut 21 Ibu Wiji Kospati SPD Wiyosan Kebumen 17 Juni 1989 pidalem ing Klegen Wonosari Klirong Kebumen pakaryan guru.
Asanah SPD. Papan surya lahir Kebumen kali 2 Februari 1978. Pidalem ing keburusan Kebumen pakaryan guru kepala sekolah. Urut 23 Ibu Waris Ambar Rezeki SPD. Papan surya lahir Kebumen 8 November 1997. Pidalem ing Kalipurwa Kuarasan Kebumen pakaryan guru. Urut 24 Bapak Wasim Wesan Kebumen 8 April 1998. Pidalem ing Logandu Karanggaya Kebumen pakaryan tani. Urut selawe Bapak Murtado SPD Islam. Papan surya lahir Kebumen 23 Maret 1977. Pidalem ing Wonobono Klirong pakaryan guru. Urut 26 Bapak Ranto Simo Dimejo. Papan surya lahir Wonogiri 3 Juni 1973. Pidalem ing Gang Mlapi nomor 11 Kebumen pakaryan wira swasta. Urut 28 Urut 17 Bapak Endro Sunarso. Pasal lahir Kebumen 29 Februari 1977 kali. Di dalam ing Ketos Adiwino Buayan pakaryan wira swasta. Urut 28 Bapak Sugeng Marioto SHI. Papan surya lahir Sragen kali 2 Oktober 1999. Pidalem ing Kabekelan Prembun pakaryan swasta. Urut 29 Bapak Kuat SM. Biosan Kebumen 1 Januari 1986. Pidalem ing Sentul Kalirjo Karanggaya pakaryan perangkat desa. Pungkasan urut 3 Bapak Simin Prayogi. Papan surya lahir Kebumen 13 Juli 1988 gangsal. Pidalem ing Penimbun Karanggayam pakaryan sekretaris desa.
Musdan. Kasuwun Bapak Aris Hargianto SE nulinje Kanjeng Raden Tumenggung Wiro Senjoyo. Dipun apit Bapak Suranto nulinje Kanjeng Raden Tumenggung Singo Timijo soho Ibu Sri Lestari Ningsih SPD. Kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, katentreman kawilujengan, kabagyan saha karaharjan awit wilasaning Gusti ingkang Maha Agung ugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira wonten ngarsa panjenengan sedaya waratin sagung dumadi. Rahayu niskala Gusti hamerkae. Para sepuh pinispuh telah kesepuhan ingkang pono ing pamawas miwah lekdo ing pitutur ingkang pantes nampi wahyuning kasutapan lan pantes sinungkeman. Pangemban-pangembating praja linangkung Songsong Agung Kabupaten Kebumen panjenenganipun Bupati Kebumen utawi ingkang hanyanyuli ingkang satuhu dahat kinurmatan lan pantes sinudarsana pangarsa tama Permadani Pusat DPW saha Ibu Bapak Pamong ingkang kula pundi. Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Kebumen, Kepala Dinas Pendidikan dan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kebumen, lan sedaya kepala dinas ingkang rawuh ingkang winengku ing karaharjan. Pangarsa Permadani Kabupaten Kebumen saha pamongipun ingkang berbudi bawa leksana. Para dwija pawiyatan ingkang satuhu dahat kinabekten. Para kadang siswa pawiyatan bergodo selikur ingkang kula tresnani. Sagung para tamu ingkang sinangsangan wahyuning pakurmatan. Muruakani atur semoga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah manengku puja hasta, ngaturaken puja lan puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalam Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang maha kawasa. Inggih awit sih wilasanipun panjenengan lan kula tansah pinaringan rahmat saha barokahipun ing sak kemas saged manunggal lenggah ing rikalanggan menika kanthi wilujeng nir ing sambe kala kalis ing pambeng setunggal menapa. Salam ugi sholawat mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga lan sahabat sumrambah panjenengan lan kula ingkang tansah ngegunaken silaturahmi mugi kaaken minangka umatipun ingkang badhe nampi syafaat dumugi
wonten ing ari pungkasan mangke. Allahumma amin. Nyuwun pangapunten kepareng kula cumantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya gempil kamardikan anggennya sami sekecor enggah tuwin wawan pangandikan sinaraya para kadang siswa winisuda Purnawiyata pawiyatan Bergodo Selikur Permadani Kabupaten Kebumen. Kula pun Aris Hargiantoro piniji matur hambabar pedar wonten ing adicara wisudan Purnawiyata minangka sulih sarira para kadang siswa winisuda. Ingkang kapisan sasampunipun kula para kadang siswa dari pawiyatan wonten ing Permadani, saestu kula saged ngraosaken kados pundi edi endah lan adiluhungipun kabudayan tilaranipun para leluhur. Langkung-langkung ulangan Jawi lumantar para dwija ingkang tuwinguni tansah nengenaken raos pasederekan kaliyan sasama mat sinamadan tepo slira tulung tinulung bisa rumangsa nanging ora rumangsa bisa lan sapanunggalanipun. Sedaya kala wau saestu saged andhatosaken ayem tentrem ing manah. Minangka bukti sinoso namung utawis 6 condro kekadangan antawisipun siswa kaliyan siswa, antawisipun siswa kaliyan dwija wonten ing pawiyatan sampun raket rumaket lir kadang tunggal bapa biyung. Kejawi menika kula sakadang siswa Purnawiyata sampun kaparingan kawruh maneka warni ingkang minangka kagem sangu ing madyaning pasraungan kagem leladi wonten ing bebrayan agung. Angka kalih kula minangka sulih sarira saking sedaya kadang siswa Purnawiyata Bergodo Selikur ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para dwija ugi panawung ridho pawiyatan Permadani Kabupaten Kebumen. Mugi kawruh tawi seserepan ingkang sampun kaparingaken dumateng kula lan sedaya kadang siswa Purnawiyata saestu migunani lan kalebet amal ibadah para dwija lan sedaya panawung ridho ingkang badhe pinaringan lelintu sak murwat kepara sak kalangkung ageng saking Gusti Allah ingkang maha kawasa. Allahumma amin. Atur panuwun ugi kula aturaken dumateng pemerintah Kabupaten Kebumen lumantar Dinas Pariwisata dan Kebudayaan